Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sahabat-sahabat, mari kita lanjutkan kajian Syekh Abdul Qadir Karomah Syekh Abdul Qadir Jilani. La hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi washabihi wa dzurriyyatihi wa inna malaikatal muqarrabin Syekh Abdul Qadir Jilani wa sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam sunnah musannifin hadal kitab wa ila muassis Nahdlatul Ulama Syaikhul Lahul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'rifatu hadratul ghausi utawi ngawarwi ngarsane hadratul ghaus ma ing perkara khatarahu kang nentekake hu ing ma apa muriduhu sapa muriduhu muride Syekh. Ukia diceritakan anangku sak temene kelakuan kala dawuh sapa Abdul Abbas Al-Hudari bin Abdul Al-Hasani Al-Musalli untuk ana sapa ingsun yauman ing dalem siji dina iku jalisan luhu bainayate Syekh Abdul Qadir ing dalem antarane Syekh Abdul Qadir Jilani bahal tur monggo kemrentek binafsi ing dalem ati ingsun sapa Syekhu Ahmad Syekh Ahmad faqala mongko ngendika sapa Syekh Abdul Qadir atuhibu ana ta demen ru'yatihi ing ningali Syekh Ahmad fakultu mongko matur sapa ingsun na'am Fa'at roko mongko ngiringkukake kala mongko dawuh sapa Syekh hadoro teka fakumtu mongko ngadeg sapa ingsun ilaihi maring Syekh Ahmad wa salim tulan salam sapa ingsun alaihi maring Syekh Faqala mongko ngendika sapa Syekh ya hadihi wong kang ya hadrati he wong kang rawuh li hadratikum krana kerawuhan sira fa akhadahu mongko ngalap hu ing mas sapa al-ghausu Syekh Abdul Qadir akala lan dahar minhu saking al-ghaus ma'a jamaati serta jamaah al-ghaus wa ashabihi lan para sahabat al-ghaus wa syakara lan syukur Allah ing Allah syukron kelawan syukur kasirun kang akeh radhiya mugi-mugi ngridani sapa Allah taala anu saking mata prikul qadir. Jadi wali itu tahu kerentek hati gitu ya, tahu maksudnya hati, tahu apa ya istilahnya isi hati orang itu tahu gitu. Nah ini terbukti Syekh Abdul Qadir itu mengerti bagi orang yang sangat mencintai kepada wali Allah, dia juga tahu gitu ya. Siapa yang memberitahu ya tentunya Allah sendiri yang memberitahu gitu. Al-ahdu tawi janji min akabira ashabi syekhi saking para penggedene sahabate Syekh ayyuma rajulin utawi endi-endi wong lanang minal ashabi saking pira-pira sahabat takola kang mlebu bi Baghdad lawan Baghdad walam yasurhu mongko ora ziarahu ing Syekh suliba di dedelah apa halahu tingkahe mawalau kubailah lan senajan sadur walau kebailal maita lan senajan sadurunge sedo hukia diceritakan anahu sak temene Syekh waso iku waso wasiat awala dahi ing anake dulure Syekh wa akabira ashabihi lan pira-pira lan pira-pira konco kang agung wajah alam teko sapa rajulun iku iku wada'ahu kang pamit li anahu krana sak temene saiku musafir ila Baghdad maring Baghdad waqala mongko ngendika sapa akhihi itadakul nalikane mlebu panjenengan bi Baghdad kelawan Baghdad wala tuqaddim mongko ora dhisikaken ala zirati Syekh ing atase Syekh akatan ing kawitan hayyan iku urip au matan utawa seto fakat ukita mengko telemeti alap lahu maring Syekh apa ahdu janji ayu maron julin utawi endi-endi wong lanang minal ashabi saking pira-pira sahabat dahula kang mlebu bi Baghdad lawan Baghdad walam yazuru mongko ora ziarahu ing sesuliba mongko didedel apa halahu tingkae rajul walau kubailal maita lan senajan saturunge setane wa Syekh Abdul Qadir utawi Syekh Abdul Qadir iku hasratun nelongso iku hasratu manalongso wong lam yaro kang ora ningali hu ing Syekh Tabqitul Awliya diringkas dari kitab Tabqitul Awliya. Jadi ini Syekh Abdul Qadir itu ada seorang apa ya istilahnya diceritakan bahwa sesungguhnya Syekh Abdul Qadir itu memberikan wasiat kepada
saudaranya atau anak, atau juga berwasiat kepada sahabat-sahabatnya yang senior gitu ya, bahwa siapa saja yang nyampe Baghdad ya seyogyanya dia berkunjung ke Syekh Abdul Qadir Jilani, baik beliau ini masih hidup ataupun beliau ini sudah meninggal ya, sudah itu seperti saat ini gitu. Jadi kalau sudah di Baghdad mbok yo sowan ke Syekh Abdul Qadir Jilani, itu maksudnya. Kalau nggak sampai sowan ya ini ya hasrat taman lam ya rohu, kayak Syekh Abdul Qadir itu kok kayak nelongso gitu ya. Nah ini jadi diusahakan kapan ya sampai di sana sih, semoga haji plus gitu ya bisa sampai sowan ke Syekh Abdul Qadir. Nah, kalau sampai sana ya seyogyanya sowan ke Syekh Abdul Qadir. Anta bihun utawi peringatan al awal kang kawitan hukia diceritakan fi Harzil Asyikina ing dalam kitab Harzil Asyikin wa khairi lan liyane kitab min kutubi saking pira-pira kitab anna nabi sak temen nabi kita sallallahu alaihi wasallam iku lako ketemu sapa Kanjeng Nabi Lailatul Mi'raj ing malam Mi'raj Sayyidina Musa alaihi salam. Faqala mongko ngendika sapa Musa Nabi Musa marhaban selamat datang ya bin Nabi kelawan Kanjeng Nabi as-solih kang soleh wal akhi soleh lan dulure kang soleh wa antalan utawi panjenengan iku kulta matur ulama umat utawi ulama umat iksun iku kal anbiya Bani Israil kaya nabine kaya pira-pira nabine Bani Israil uri dadi karepaken annayuh dara saat temene dihadiraken sapa ahadur wong siji min ulama umatika saking pira-pira ulama umat sira lai takullukum tingkah liyatakal lama masyaallah liyatakal lama krana yen to guneman mae sertane ahad. fa ahdara mongko hadir sapa annabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ruhal Ghazali ruhi Imam Ghazali rahimahumullah taala ila Musa maring Nabi Musa alaihi salam wasallam lan ulo salam sapa kanjeng Nabi ala ba'diha ing atase wasallam lan ulo salam sapa al Ghazali ing Kanjeng Nabi lan Nabi Musa ala ba'dihi ing atase sebagiane basa Allahu mongko nyuwun hu ing Al-Ghazali sapa Musa Nabi Musa alaihi salam an ismi saking jenenge kala mongko jawab sapa Al-Ghazali Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Bakala mongko ngendika sapa Musa kan Nabi Musa alaihi salatu wasalam saal tuka nyuwun ingsun ka ing sira an ismi kasing isim sira wa malan apa saal tu matur sapa ingsun an ismi walidika saking jeneng bapak sira wajadika lan jeneng mbah sira. Faqala moko ngendika sapa Al-Ghazali fi jawabi ing dalam jawabe hina sa'ala nalikane takon sapa Allah mingka saking sira amma biyatika amma saking perkara biyatika saking ngerso ingsun ngerso panjenengan bikaulihi kelawan dawuh ya Allah azza wa jalla wa malan iku apa tilka utawi perkara biyaminika ing dalem tangan sira ya Musa Musa lam kulta ora matur sapa sira fi jawabi ing dalam jawabe Allah ya iya ma iku asaya tongkat ingsun atawakaan kang tetanggengan ingsun alaiha ing atas tongkat wa hisyalan ngeluwaaken pihak lawan tongkat ala wanami ing atase kekuatan ingsun iku wali ketuwe ingsun piha ing dalam tongkat riba utawi hajat ukra kang liya walau kulta mongko lamun matur panjenengan ya iya ma iku asaya tongkat ingsun kana anapun ono iku kafian nyukupi. Faqala mongko ngendika sapa Musa Nabi Musa fi jawabi ing dalam jawabe lama salah tatkala ditakon sapa Allah taala bi kaulihi kelawan dawuh Allah wa ma iku perkara tilka utawi barang biyaminika kang ing tangan sira ya Musa ya Nabi Musa alim tumaro sapa ingsun annahu satemene Allah iku alimun dat kang udaneni al-ghaib alimul ghaibi dat kang udaneni barang kang ghaib wa syahadati lan kang jelas wa malan perkara hada kang iki wa sual pertanyaan illa angin krana ora ingsun ilala asta nasi angin krana
ora ing ingsun bil mukalamati kelawan matur bir makalamati kelawan matur ma Allah sertane Allah babahasibal hali mongko nyukupi tingkah wal maqamilan panggonan situ nambahi ingsun al kalimat ta ing kalimat ditaladati supaya ngerasa enak ingsun wasta nasi lan ngerasa cukup wakola mongko ngendika sapa Al Ghazali lama tolabani tatkala ning golek ini ingsun lil makalamati maring matur zitu nambahi ingsun al kalamat ing pira-pira kalimat aitun halimane ditaladuti supaya enak wastanilan mantep bima kalami kelawan ucapan ingsun iya ka ing panjenengan fasakata mongko meneng sapa Musa Nabi Musa alaihi salam wa asaro lan awa isaro sapa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam baksun ing teken fiyatihi ing dalem astone kanjeng Nabi ilah wasallam maring Imam Ghazali wa qala lan ngendika sapa kanjeng Nabi maro aita orang ngerekso sira al adaba ing tata krama ma Musa serta Nabi Musa alaihi salam wa kana lan apa asaro ansolah betit tongkat teken fil jasadil Ghazali ing dalam jasad Imam Al Ghazali dohiran kelawan jelas Tafriqul Qadir dihikas dari kitab Tafriqul Qadir. Jadi ketika malam Mi'raj itu Nabi kan juga bertemu dengan beberapa nabi kan, diantaranya juga Nabi Musa ya. Lah Nabi Musa kemudian bertanya, wahai Nabi Muhammad, kamu itu katanya, umatmu itu katanya menyerupai nabi-nabinya Bani Israel gitu. Lah Nabi Musa itu kan nabinya Bani Israel. Saya coba tekan nang aku, sapa sih umatmu sing koyo nabine Bani Israel. Akhirnya Nabi itu mendatangkan ruhnya Imam Ghazali. Lah ketika ditanya Imam Ghazali itu oleh Nabi Musa, anismu ya, namanya siapa? Kamu namanya siapa? Akhirnya ruhnya Imam Ghazali ini menjawab, Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Gitu. Jadi namanya itu Muhammad. Ayahnya namanya Muhammad, kakeknya juga namanya Muhammad Al-Ghazali. Ya, Al-Ghazali itu juga kakeknya itu ya. Akhirnya Nabi Musa itu bilang, saya itu hanya tanya namamu. Kenapa kamu itu kok malah menyebutkan nama bapakmu, nama kakekmu gitu. Lah Al-Ghazali kemudian menjawab, lah ketika panjenengan itu ditanya oleh Allah, wahai Musa, apa yang ada di tanganmu? Lah Anda kan menjawabnya tongkatku. Dengan tongkat ini aku berpegangan, dan dengan tongkat ini saya itu ya merasa kayak merasa ada yang tenang lah gitu. Jadi jawabannya itu kan panjang seperti itu. Kemudian kultu hiya so amal. Padahal kan kalau hanya dijawab dengan ketika Allah misalnya tanya, wahai Nabi Musa, apa yang ada di tangan kamu, kan cukup dijawab dengan tongkat, itu saja kan sudah selesai. Anda kan juga seperti itu. Nah, itu kata Imam Al-Ghazali. Akhirnya kemudian karena melakukan perdebatan ya, Imam Al-Ghazali sama Nabi Musa ini juga melakukan perdebatan, yaitu tadi pembicaraan yang panjang. Kenapa juga Anda itu memanjangkan perkataan? Kan Allah sudah tahu. Kata Nabi Musa, ya saya tahu bahwa Allah itu mengetahui hal yang gaib ataupun yang tidak gaib. Tetapi dengan menjawab yang begitu panjang, saya itu merasa lego gitu ya. Merasa istilahnya sudah tidak akan ada lagi pertanyaan gitu. Ya sama kata Imam Al-Ghazali, ya sama ketika saya ditanya juga begitu, dengan menjawab nama saya, bapak saya, kakek saya, maka saya juga merasa sangat lengkap lah gitu. Nah, akhirnya dari perdebatan ini Nabi kemudian ya tidak memukulkan gitu sih, agak sedikit memukulkan tongkatnya Kanjeng Nabi ke Imam Al-Ghazali, sampai kemudian di jasadnya Al-Ghazali itu juga membekas dari dari pukulan tongkatnya Kanjeng Nabi. Kenapa kamu kok ya suul adab berdebat dengan Nabi Musa seperti itu ya.
Wa tambihu sani utawi cerita kang nomor loro kala dawuh sapa Abdul Qadir bin Muhyiddin Al-Arbali ida sami'ta nalikane krungu sapa sira kalimatin ing pira-pira kalimat min ahli tasawuf saking ahli tasawuf wal kamalilan kesempurnaan dohiruha utawi dohiri kalimat laisa ora ana iku muwafiqon nyocoki li syariatil hati maring syariat kang nuduhaken minal dhalali saking kesasar tawafik mongko nyocokono sira biha ing dalam syariat wasal lan takono sira minallahi saking Allah al alimi kang udaneni anna yu'allimuka satamane paring ilmu sapa Allah ka ing sira ma ing perkara lam taklam kang durung weru perkara sapa sira wala tu bilan aja cenderung sapa sira ilal ingkari maring ingkar almujibi kang netepake lil inkali maring bangkang liana ba'dha kalimatihim krana satemene sebagiane kalimate siapa ini tadi ahli tasawuf iku marmuzatun diasarake la tufhimi kang ora difahamaken wahia utawi kalimat fil haqiqati ing dalam hakikate iku mutabaqatun nyocoki libatinin maring batine min butunil Qur'ani saking pira-pira batine Al-Qur'an Karim wa hadisin Nabi lan hadis Kanjeng Nabi Ar-Rahim Tafrihul Khatir diringkas dari kitab Tafrihul Khatir. Jadi ucapannya ahli sufi itu adalah ringkasan dari Al-Qur'an dan juga As-Sunnah, ya harus sangat jelas sekali lah. Artinya ya perilaku orang sufi itu tetap harus mengikuti syariat yang ada. Tidak ada pengecualian bagi orang ahli sufi, bagi orang awam. Semuanya manusia itu harus mematuhi perintah Allah, baik itu larangan ataupun perintah gitu ya. Yang dilarang ya harus dijauhi, yang diperintahkan ya harus dilakukan, seperti itu. At-tambihu salis utawi cerita kang nomor 3 i'lam ngerti sira anna arwahal insaniyati sak temene arwahe manungsa ibihas bidhuria kelawan dihisab dohiri insan fin nasyaati ing dalem fin nasyaatil muhtalifati ing dalam pira-pira perkembangan kang berbeda ala anwa'i salasatin ing atase telung macem al ula utawi kang pertama iku arwahu mujarradatin roh kang disepekaken saking jasad wahia utawi arwah iku qabla ta'alluqiha sadurunge hubungane arwah bil ajsadihi kelawan jasate bil ajsadil insaniyati kelawan jasate manungsa wasaniyatu utawi kang nomor 3 iku arwahul mutasarrifatin pira-pira arwah kang tasarruf wahia utawi arwah iku muta'alliqatun gumantung pihak kelawan arwah wa mutasarrifatun lan nasarrufake pihak ing dalem pihak ing dalem mutasarrifat likas bil kamalati kelawan ngasilaken pira-pira kesempurnaan ad-dunyawiyati kang bangsa donya wal ukhrawiyati lan akhirat wa ta'liquha utawi gumantungake ad-dunyawi wal akhirah bil ajsati kelawan jasate kata alikil asyiki kaya gumantungi wong kang bronto bil ma'syuqi maring wong kang den brontohi warroki bilan wong kang nunggang bil markubi kelawan kang den tunggang walai salan ora ono lah keduwe perkara iku asyrianu lumaku wal halwa lulan manggon bihila fil arwahi kelawan nulayani arwah al bihila fil arwahil hayawaniyati kelawan nulayani rohe piro-piro hewan wasali satu utawi kang nomor 3 iku arwahul mufarikati pira-pira ruh kang kepisah li annaha krana sak temene arwah iku farokot bisa al ajsata ing pira-pira jasate lakin talikuha tapine gumantung apa arwah bahakin kang sekerine bisa babil basi kelawan sebab tangine kubur wal harsyi lan dikiring wal mizani lan ditimbang wan nasri lan den kiring ora-ora maksar
Ida lim tanalikane weruh sapa sira hada ing iki pak lam mongko ngerti sira anal arwah satemene roh al kumala kang sempurna iku tasrifatun ana ing pira-pira panggonan kang tetep salisatin kang nomor 3 al awalu utawi kang kawitan iku at-tajassudi ngirup jasad at-tamsilu lan at-tamsilu lan mengku biswari kelawan pira-pira rupa wa hadalan utawi iku at-tajassatu ngarupa jasad wa tamsilu lan madani ima qabla ta'likihim ing anapun ing dalem sadurunge gumantunge roh bil jasad bil ajsad kelawan pira-pira jasad kata jasudi koyok ngarupa apa jasad ruha sayyidina asadullahi ing ruhe sayyidina Gusti kita macane Allah al-Ghalibi yaiku al-Imam Ali ibni Abi Thalib radhiyallahu taala anhu karramallahu wajha listihlasi Salman al-Farisi krono amrih nyelametake Salman al-Faris radhiyallahu taala anhu anis sabu saking sapu gala al-mutafarrisyik kang buas. Jadi tambih sanis ini adalah tentang ruh ya. Ruh manusia itu terbagi 3. Yang pertama ruh al-mujarrah. Al-mujarradat yaitu ruh ini masih belum jadi satu dengan jasad ya. Jadi sudah diciptakan oleh Allah tapi belum bersatu dengan jasad gitu. Kemudian yang kedua itu ruh mutasarrifatun wahiyya muta'alliqatun biha. Lah yang kedua ini ya sudah jadi manusia itu. Ruh dan jasad sudah bersatu seperti halnya orang yang asyik ya, orang yang rindu. Itu juga pasti ada yang dirindukan. Seperti halnya orang yang lagi menaiki kendaraan pasti ada yang dinaiki. Nah, seperti itu tidak bisa dipisah. Itu yang kedua. Yang ketiga itu ada ruh yang terpisah dari jasadnya, tetapi dia tetap bergantung ya. Artinya memiliki hubungan terus dengan jasadnya itu nanti. Kenapa? Karena nanti itu ada hari dibangkitkan, kemudian digiring, ditimbang amalnya dan seterusnya itu. Kemudian kita juga harus tahu bahwa beberapa ruh yang sempurna itu juga ada 3, yang artinya yang sempurna itu yang apa ya istilahnya, ruh yang sempurna itu adalah ruhnya orang-orang yang dicintai oleh Allah biasanya. Nah itu ada 3. Yang pertama bisa berupa jasad, bisa berupa jasad dan juga menjelma dengan rupanya gitu ya. Jadi ruh ini itu bisa, misalnya ada ruhnya siapa gitu ya, ini juga bisa ngerupo ya. Ngerupo itu apa ya, ya seperti itulah, ngerupo dan juga ada jasadnya beserta ruhnya. Yang kedua itu yang pertama. Kemudian yang seperti ini itu contohnya adalah jasadnya ruh Sayyidina Asadullah al-Ghalib. Asadullah itu siapa? Sayyidina Ali kan. Lah yang seperti ini itu seperti ruhnya Sayyidina Ali yang ketika itu mendo ya. Listahli si Salman al-Faris radhiyallahu anhu. Jadi ruhnya Sayyidina Ali itu kemudian menyerupai ya. Ruhnya Sayyidina Ali itu kemudian sebentar. Kalau belata alikuhum bil ajzati ya berhubungan dengan jasadnya. Seperti halnya ruh Sayyidina Ali itu ngerupa dengan ini macan Allah ya. Kan Sayyidina Ali itu kan diberi kejulukan macan Allah. Jadi dia itu ketika Salman al-Farisi itu terancam dari hewan buas, maka kemudian jasadnya Salman itu gitu loh. Jasadnya Salman al-Farisi itu seolah-olah macan itu melihat Sayyidina Ali. Nah, gitu akhirnya untuk melindungi Salman al-Farisi itu Sayyidina Ali seperti
Salman Al-Farisi itu seperti jasadnya Sayyidina Ali, tetapi padahal itu adalah ruhnya. Nah, ini ruh Sayyidina Ali ini bisa menyerupai jasad. Nah, gitu. Menyerupai jasad kepada jasadnya Salman. Atau bisa ruh Sayyidina Ali itu juga bisa hanya berupa ruh tanpa ada jasad, tapi juga bisa menjadi ruh dan ada jasadnya gitu. Seperti tadi, karena untuk menyelamatkan Salman Al-Farisi dari hewan buas, seperti itu ya. Jadi biasanya ini ya hanya orang-orang soleh ya yang bisa ya. Kalau kita wah kayak gini ya bisa disalahgunakan bagi orang-orang yang banyak kepentingan tentunya. Tetapi itu bagi orang-orang yang sangat dekat dengan Allah dan dicintai oleh Allah. Demikian, semoga bermanfaat pada pertemuan kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.